Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sesorah virus corona. Sugeng enjing, sugeng rawuh, ingkang kawula hormati Ibu Novi lan rencang-rencang kula ingkang kawula tresnani. Eksitasi aku ning kene dudu masalah sing diadepi saiki. Kaya sing wis dingerteni ing media massa menawa virus corona nyebar ing tanah air. Sakmenika kita wicaksana babagan virus corona. Virus iki angel kanggo nemokake tamba lan mung awake dhewe sing kudu nglawan. Utawa nyegah kanthi rajin ngumbah tangan, jaga jarak, lan nganggo topeng utawi masker. Amarga ing endi wae kita ora bakal ngerti sapa sing kena virus corona iki. Mula awake dhewe kudu ngati-ati. Cekal semanten pangandikan saking kawula. Nuwun sewu menawi wonten tembung ingkang boten sae.